Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare pripun kabare? Saesten tento. Enjing menika bocah-bocah badhe sinau peranganing awak. Padha digatake nggih. Jawa tentang peranganing awak. Tentang peranganing awak. Bahasa Indonesianya bagian tubuh. Coba sekarang anak-anak perhatikan gambar berikut. Ya, perhatikan tanda panahnya anak-anak ya. Iki diarani rambut. Ya, bahasa Indonesianya rambut. Kalau bahasa Jawa rambut, tulisannya sama, cuma membacanya berbeda. Iki diarani bathuk. Bahasa Indonesianya dahi. Iki diarani kuping. Bahasa Indonesianya telinga. Iki diarani mripat. Bahasa Indonesianya mata. Iki diarani irung. Bahasa Indonesianya hidung. Iki diarani lambe. Bahasa Indonesianya mulut. Ini ada yang menyebutkan lambe, ada juga tutuk, sama ya anak-anak. Lambe utawa tutuk. Iki diarani pipi. Bahasa Indonesianya sama, pipi. Iki diarani janggut. Bahasa Indonesianya dagu. Iki diarani gulu. Bahasa Indonesianya leher. Iki diarani tangan. Bahasa Indonesianya juga tangan. Iki diarani driji. Bahasa Indonesianya adalah jari. Iki diarani dodo. Bahasa Indonesianya dada. Iki diarani weteng. Bahasa Indonesianya perut. Iki diarani sikil. Bahasa Indonesianya kaki. Nah, sekarang anak-anak sudah tahu peranganing awak kuwi apa wae. Nganggo basa Jawa. Niki tugas lare-lare dipun garap wonten ing buku tulis basa Jawa. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.